Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo. Bali ndi? Wah, lah iki salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenana ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Ya! Modar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Om Mastu Nomo Sidam Karing Bawana Langgeng. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten madyaning Bali Marti Kundha Manik. Kakang Narada boten benten kelawan parapatan ingkang sampun kelampah. Wonten ing mriki tansah angrembak perkawis nelampaning jagat ingkang boten mendha. Nanging malah saya ndodra Kakang Narada. Perkencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ha inggih lho, Dik. Kelompok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teka jagat ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa. Krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika lha piyambak boten saged amestani. Mila pangaos sawetasi watahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada sampun wungsal wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene boten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara. Sampun kathah panjriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ing rayipun manik maya. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ing mapan wonten ing jana loka Kakang. Nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah boten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon boten saged lan boten sembada ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa malih ingkang raka ing sithik pangdal-udal. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan paduka Adi Pramesti Bathara Guru.
Mahe mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyono cerak nyono kula menika dipun wastani nglangi dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti miladi. Samangke monggo. Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyaipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presane kanthi netra waloka. Lah menika lho. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangdaludal. Kakang Ruda kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangdaludal. Menika mangke menawi ngantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayiwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani krewikan dadi krejekan geguyon dadi tangisan lho, Di. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing tintre madyaning bali martya kundha manik panggihaning para Jawata nalika semanten kendel datan mubah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun keng Raka ing Sidhi Pangdaludal Sang Hyang Pikulu Narada dadya kebaing pamitang jroning kalih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sanggihaning para Jawata sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya niyak sanggihaning para dewa ingkang samyang gantung sibo dadosaken geger sanggihaning para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para Jawata hi kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dolo wenehi dalan. Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada punapi menika kadhi ingkang sowan boten mangling Panakawan Bagong. Ha inggih. Lah, nembe kemawon kula menika kendel angenipun munjat ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayangan. Lah, nuwun sewu lho, Dik. Boten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjihaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi boten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepengasta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel
manahipun Bagong. Bagong, wonten dawuh. apa sababe sawise kita ngaut ning asta ulun, tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Menglasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati-wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ulun rada kula ngaturaken bekti londo pulun. Ya ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wis 4 dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe ra trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sadhe martabak. Kowe lah. Ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau marwanto? Martabak. Martabak. Wondene Pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun tawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mrika mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika Pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho napa jalan tengah solusi. Ah, solusi supados jagat menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangaksun sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah Pukulun. Bagong Wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. Menika mencekam saestu lho Pukulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra walaka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Pukulun. Dadi umpane dadi Bioskop dengkulmu mlacot ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi
alat kados mekaten menika mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagat menika pakaryanipun werni-werni pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten enten dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangumpa jiwa kula mandheg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampan wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan-kebijakan ingkang samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi seprika-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apu kulun Sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak. Supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ning Bale Martya Kunda maneh. Nanging enten ana ing ngrepat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanget mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi Empu Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit Pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pulun Sang Hyang Rada kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati. Ah, lah wis ora karu-karuan anggere sing munggah Bagong iki rawur-rawuran. Pulun Sang Hyang Bathara Indra, kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun mboten sadyan biyo. Ora.
Wis mbuya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madal pasinan pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun, Di? Ndara dasih aturipun ing Rama Siti Pangdalutal. Kakang Narada sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyen. Nun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyen Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres, Di, sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang. Waton syarate kudu kaya ngene. Ngoten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Narada, wonten dawuh. Kakang Narada mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Narada menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang awrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Tetapno para wadya bala Jawata Bagong dirangket nggih ngestakaken dawuh Di Kakang Narada menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo tunggak waru godhong dadap. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning astoaneng asto piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan kula wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Merga kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho,
nggonmu matur kaliwang pikulun Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikulun Bathara Guru bola-bali meng hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas meng ilahe gemremeng kuping kula nganti nesu kula. Nek pikulun Bathara Guru ora meneh kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak totok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab bela dalah Arjuna ayo baline ndi wah lah iki salin perkara iki kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono ayo Janaka bali ya wah jegal sikilmu blebek-beke nang kali lah yen aku kon mungsuh karo dewa aku ora wani kok kongkonan aku semono aku Bagong aku isin ngedepi wong wedok ora isin nek ngedepi dewa kok isin ora aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh aku ora penak Bagong pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah aku nesu tenan nek sampean wong loro niki bebeda karo aku memang kambing hitam kan Bagong sampeyan wis ngerti nesune Bagong gilani lho kowe arep ngopo weh lah kowe kepengin bukti piye tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani mudar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu kok bobot kula saya awrat aku dhewe ya gumun lah iki kok mataku padange ra jamak-jamak ayo kapokmu kapan kowe ayo kuwi alise kurang kuwi matane melar alise mung kurang mung jleret sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis gedon kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Aduh Yayi keparat tenan lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi Bagong wong edan kapok kowe saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku Bagong ora tatanan babar blas yen
Ngene iki piye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wis lajeng ketimu mandor. Wis Nyai, ngelakon sing wis kelakonan diriyem kudu dilakoni. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen jandinya Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disiya-siya. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu to, tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Ujo. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi-wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing ditampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin. Nggak mau. Nemeng dikambing kita akan mau ora carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora bu kok malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Edan Bagong meneng. Kene nganti aku bali ning Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Aja edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna gelem tempering. Janaka Wonten paningadem. Janaka wonten paningadem. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta?
Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe rasa melu-melu bakal tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing methoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndeko wis tak kendel. Janaka. Janaka. Methoke para dewa ya Dimas. Oh iya, tak lucu. Tinunun kadanira wirang tumandang satyane ku karwanira satyane ku karwanira iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Langkun ngarang. Santen kan menjalan. Sapa? Santen kan menjalan nyanyi. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Mangan ngono jane. Piye? Lorendra gelem ngeneng nyalur. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora? Kuwalik. Heeh, ning kuwalik. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ta ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. As ora sandadak kokean pertingsing. Wis ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki. Amuk Suramarta Jamrata. Kandangnya. Ardi kentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentrang. Pecah sirahmu. Bener tangga tayo. Piye? Pangga tayo. Arep main ayunan. Panggal tayo nih. Oh, tak panggal tayo nih. Mati dereng aku.
Sedaya para jawata sampun kendhang kapracundhang ora Bu. Ora Bu sedaya para jawata sampun kendhang kapracundhang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ra masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni ora. Wah ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna kula maring adhawuh Diyoyak. Kuwatir kula menawi mangke Pikulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darmakusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun, aku balekno kaya mau. balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong mlarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang, sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan sakniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukmini Setya Bima Jembawati semaput kabeh. Ora sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok njur aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Kok Prabu kados pundi? Sang Hyang Jagat Girinata kae Diyoyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken.
Ana ya, Tru. Heeh. Iki dipisungsungake saka sapa? Iki sing di-cancel nalika tanggal 29 wingi, Reng. Wah, ketututan to? Heeh. Ya alhamdulillah. Dene iso ketututan, Tru. Ya, saka sapa sing kemarin ki tak wacake dhisik aja nganti kesusu. Heeh. Iki persembahan saka panjenengane Bapak Nanok Suratno. Nah, kepada seluruh keluarga besar Bogowonto dihimbau untuk tetap meningkatkan guyub rukun walaupun dalam keadaan pandemi COVID-19. Patuhi protokol kesehatan dengan pakai masker, cuci tangan dan jaga jarak. Oh, angka loro Dirgahayu Perhimpunan Purnawirawan Angkatan Udara ke-22 tanggal 24 Agustus wingi. Semoga PPAU semakin jaya. Angka telu selamat ulang tahun kagem awake dhewe utawa Ki Sena. Ya. Sehat walafiat, dapat menghibur penggemar wayang kulit dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing dijaluk pancen kuwi ya. Iki panjenengane ulang tahun utawa apa jenenge iki mau Dirgahayu Perhimpunan Purnawirawan Angkatan Udara ke-22 Bogowonto terus. Oh, kok disebut Bogowonto mergane apa? Kono ana logone ya kuwi ana tulisan 69. Heeh. 69 kuwi menurut mitos angka 9 adalah angka yang top. Alhamdulillah puncak karier bisa diraih Bogowonto Marsekal TNI Purnawirawan Hanafi Asnan. Jadi KSAU utawa KAS. Oh iki. Angka 69 dibolak-balik. Belakangnya tetap angka 9, bukan gaya 69. Hehehe. Waduh kebablasan lek ku maca iki. Lha ora apa-apa. Kenapa namanya Bogowonto? Perlu diketahui bahwa setiap lulusan AAU punya nama panggilan, ada yang Purboyo, Samigalo, Pasopati dan lain-lain. Lulusan 1969 namanya Bogowonto. Nama sungai di daerah Purworejo yang bermuara di daerah Congot, Pantai Selatan. Di daerah situlah terjadi musibah peluru recoilless meledak menimbulkan korban 2 meninggal 12 luka-luka. Sungai Bogowonto tempat kita berlatih, dari situlah kita dijadikan nama alumni AAU 69. Oh, ngono ya. Dadi iki ceritane ulang tahun apa alumni Bogowonto AAU 69 sing diprakarsai bendane Bapak Nanok Suratno. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Truk. Jane tanggal 29 wingi, Reng. Heeh. Ning awake dhewe lagi apa jenenge pendidikan ning Sungai Code. Omongane ora. Weh, Bapak. Nyuli Bagong sing jarene lunga tanpa pamit. Wis ora apa-apa, Pak. Karang ya anane ponokawan cacahe 4, nek Bagong ra ono ya mbok suli, nek aku ra ono ya mbok suli, nek Petruk pas ora iso ya mbok suli. Iya. Aku kuwi pancen tambal sulam. Ya wis ora apa-apa. Karo iki ana nawala, Truk. Heeh. Saka Pak Nanok. Surasane apa? Sik tak wacake dhisik. Nggih. Oh nggih matur sembah nuwun. Nggih. Saking Pak Bambang Sulistyo. Oh iya. Ki ya rencange Pak Nanok. Heeh. Nyawer 2 juta ucapan dari saya, sungkem kagem pepunden Bogowonto, ugi PPAU sehat selalu, makarti datan po henti demi bangsa dan negara. Salam budaya kagem Adimas Petruk Kantong Bolong kalian warga laras Bambang Sulistyo. Matur sembah nuwun Pak Bambang. Yo, iki nyuwun ngersake lagu apa? Pak Bambang ora ngersake lagu apa-apa. Anjen yo maringi 2 juta kuwi mau. Yo. Uga iki dari Wahyono Bogowonto. Minta lagu Caping Gunung oleh Elisa untuk warga laras, khususnya Pak Petruk, semoga sehat selalu
tampil tanpa rokok lebih hebat. Wah, wis aku ya iso ora udut ta, Tru. Ha iya. Ora ana kebule pisan iki. Ha iya iya. Heeh. Ayo, gak ditembangke. Caping gunung diaturake. Wah, ayo kok ya ora kaya bengi iki kok sinartan udan riwis-riwis pas tanggal 15 Suro ya rek. Heeh. Wis ora apa-apa. Karo lek-lekan. Ya. Ki mau Pak Nano nyuwun lakone sing gayeng-gayengan wae, sing bebas wae. Oh, mula terus ya iki gawe lakon kecekel iki. Judule apa iki? Ah sembuh kok sing penting mlaku tekan rampung. Iya. Matur sembah nuwun. Yo Sa, Elisa. Caping gunung. Caping gunung nggih. Heeh, jumeneng, jumeneng. Jumeneng. Ki sing ngersake Pak sapa ki mau asmane? Pak Wahyono apa sapa? Sik tak wacane. Ya. Oh heeh, Pak Wahyono. Saking alumni Bogowonto iki wani. Ya, monggo. Neno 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 neno. Ah, saiki coba rasa nganggo jenggleng terus rasa. Ning cara mbiyen piye? Ayo. Saben bengi nyawang konang. Timbang turu sore. Ngono kae. Cara mbiyen sinden-sinden do kemayu wae lho. Ah iya. Nonton wayang. Dalange pasinan. Dasare wayangane yo apik. Ngono kuwi. Heeh. Yen macam wong janur kuning, tak kudange selikin. Ah. Suasane man ketok piye ngono. Ngece, dulang lemah mudar. Gareng karo bapakne ngono. Yo, mangga. Saben bengi. Abu tenan iki. Timbangane turu sore ayo nonton wayang. Terus? Kok macok kakaan ora? Bener ya ngono. Bener, aneh kudune iki ya sing lembut, sing apik. Kemayu. Timbang turu sore nonton. Kok timbang turu sore ayo nonton wayang. Sinten niki wau sik nyuwun sinten? Pak Wahyono. Oh. Niki. Mas aku ning kamera iki ya. Timbangane turu sore Pak Wahyono nonton wayang kalih kula. Yen memajang mung karo janur kuning. Tak kudange Pak Wahyono. Tak kudange Pak Wahyono. Wah, jan ya penak ning ati ya, Tru. Rak. Kembang wae wata. Uga diatur kagem Pak Bambang Sulistyo, kagem Pak Nanok Suratno. Nggih, salam katur Pak Bambang Sulistyo kalih Pak sinten? Pak Nanok. Pak Nano, oh iya Pak Nano yang nangga. Pak Nano itu selalu nyawer setiap pementasan Terima Celimen. kasih loh Pak Nano. Ya. Nyawer lagi boleh. Boleh. Kembang wae weton gunung.
Ayo kanca-kanca wiyaga. Ya. Paguyuban karawitan Satya Manunggal. Ganti. Ya, 1 2 3. Ya. Loh, kanca-kanca semangat udana semangat kok. Apas miso wae. Heeh. Semangat, Dok. Bar rampung miso ayo wis meneng wae. Yo jiro lume miso caping gunung ya lah ya Mas. Menang meneh. Ya ora apa-apa kok ya. Nadyan wadon. Nadyan wadon sarta lanang. Ini itu inumane, Inumane kok ini itu. Ganti ta, ora diganti jan wis. Inumane banyu Iki keseneng aku. Kon iramane kon sing kepenak. Wong nggih. Wah. Bapak ya wis kematke caping gunung. Apal, Pak? Dak zaman berjuang. Ya, njur kelingan anak kira. Anak lanang. Iki semaris mulai menghangat iki. Ayo seminggir. Petruk gareng ora merantasi. Ayo sa. Dek zaman berjuang jur kelingan anak bacok tenan kowe. Nah, ngono wae. Panjen bergedel tenan ya. Ngonekke bapakne kok bergedel. Ayo dipaske nadane. Tak. Oh my kok. Oh. Kedhuwur. Wong tuwa iki sok-sok nek ngeculke swara iki kedhuwur. Syukur tak totok nyuri wong tuwa. Iki nganune cakepane. Syukur bisa nyawang. Yuk. Syukur bisa nyawang gunung desa.
Semir tak tutuk sira modar. Wis kene aku ora sida. Iki lho, kok sik saiki wong tuwa tuas. Ngene tak ajari ngene. Aku wis berapi-api nyelomot jasmu. Karo bapakne kok mangkel aku ora. Ngrusak iringan ora. Syukur bisa nyawang nanane tak tung tak dentah nek ngene terus iramane terus aja kok lu isalon ora cemplokin jugangan. Ayo Beni syukur bisa ayo anggere banter pamplengi wong tuwa ora. Sepiro? Syukur bisa nyawang. Nunung desa Jatirejo. Gone padha tak tung tak dendang tak dendeng 1 2 semene ora tuk wak jebloke wetengmu. Yuk. Dek jaman. Syukur bisa saka arep mlebune ndunggat. Oke. Syukur bisa. Ayo. Gunung desa. Awas.
Menikon sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking ndas balewur ladal ora mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lha kok dadi iki aku ditututi karo wujud tanpa kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Candhak sumbere. Panus maning jajalan. Sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti. Lan aku kudu nindakake lawan dawuh Kang Maha Kuwasa. Merga akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang kebiaring brana pijes. Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngapa sing tok gawe pati kok sak kabehing menungsa. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apik anaten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas, aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget pekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka 2 aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuwi, sikile kerep diwisuwi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliget. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki, Semar. Oh, ladal. Corona wonten dawuh pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi pepadhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci.
Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Nang tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh. Jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan dipun paring ana pepadang. Kresna ulun ra bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki. Tok apake? Ora sampe melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe, Ndara Setyaki. Iki tok apake? Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi uni le. Balekke. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apikku lho. Pun nggih. Lho siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripip gula batu gejepit. Sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ya kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso ya ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya nek entuk dendam. Wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya Mas. Tak takon.
Kulon bedal guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki. Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapete karo Kurawa kok. Ngono kuwi wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapete karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat. Sok meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Siang realita ngono lho. Ngeten. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Lan iki sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, Damar Mancong Cinopat. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. Weh. Sok meneh iki nganggo kathok sing ra lobok. Kok metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Koko Prabu, piye? Rumaos kula mlayu wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Lah jadi arep kondur ning Madukara apa nang kene? Mespaosaken gujekipun ponokawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit